Boleh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ampun, sami sehat sedaya nggih niki. Ya Allah, matur sembah nuwun rawuhipun dhateng mriki. Mugi-mugi panjenengan sedaya pinaringan sehat. Lancar barokah rezekinipun. Ya Allah. Golkar DPRD Provinsi Jawa Timur Bapak Pranaya UPRIB, selamat malam Sugeng Rawo Bapak. Alhamdulillah sehat ya Bapak, luar biasa. Dan juga mati tuan rumah tentunya Bupati Kabupaten. Selamat malam Sugeng Rawo. Tepuk tangannya mana dong masyarakat Ponorogo, luar biasa. Dan juga yang kami hormati Kadis Bupati. Berikutnya kami persilakan kepada Bapak Ali Mufti untuk dapat menyerahkan gunungan wayang kepada Dalan Ki Cahyokuntadi sebagai tanda dibukanya Festival Budaya Mataraman Wayang Kidulan. Boleh kita bentukkan sangat luar biasa masyarakat Ponorogo. Selanjutnya Bapak dan juga Ibu berkenan untuk berfoto bersama. Mohon izin boleh sedikit merapat, diberikan senyuman terbaiknya. Kita menghadap ke kamera 1, 2, 3. Boleh sekali lagi Bapak dan juga Ibu 1, 2, 3. Terima kasih banyak. Disilakan kembali. Terima kasih kepada Bapak Ibu yang saya hormati. Tentunya kami persilakan untuk kembali ke tempat duduk, dan sekali lagi mari kita dukung terus sinergitas Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Provinsi Jawa Timur dengan DPRD Provinsi Jawa Timur, dan tentunya untuk masyarakat.
diles mangsa kala hamlatan udira jagat kebak sambat tangis kali besi mengis kumara kinebut dewane angkaka wis akeh korbaning para senopati ratu satriya pendhita handungkap Bratayuda dina kaping 16 Pandhawa Kurawa nyabrang getih payudan Tegal Kurusetra Prabu Sri Bathara Kresna kula suwun ampun gugur lan gagap nggadapi dhumateng lelampahan menika yen sampeyan bingung kabeh wong sak donya niki bakal kelangan kiblat yen wong sak jagat niki kelangan kiblat mesti bakal sasar susur mergo ora ana penggede utawi piyayi sing kangge gondhelan Rama dewane Semar Badranaya ya mergo aku mikul tanggung jawab dipercaya dadi lantaran rahayune jagat sing nyektine ngeboti rasaku wiwit aku ditetepake dadi pamong agung Kresna diwisuda mongko dadi pamong agung nalika Pandhawa nganakake sesaji Raja Suya biyen parandene ngati seprene tansah gagal anggenku ngendhakake marang kamurkan mligine kawinisane para Sata Kurawa satemah dina iki pecah perang gedhe Bharatayuda Jaya Binangun ingkang nuwuhake pangorbanan nyawa sing semono akehe kakang inggih sinuwun Prabu Ndarawati pancen dadi bata ing kautaman pamonge bebener niku ora enteng nek kabeh mau kudu manglakoni kanthi ikhlas lan tulus Bratayuda niki perang suci kejaba dadi sarana ilange kamurkan luware wong nadar lan uga lunasi utang perang niki ugi nggembel karep ingkang luhur ingkang dikersakake Kyai Semar kepiye sinuwun
Bratayuda niku laku tama. Brata niku laku tama, yuda tegese perang. Teng donya niki akeh mungsuh sing abot. Teng jagat niki akeh mungsuh sing abot, ning sejatine mungsuh sing langgeng lan abot dhewe niku yen mungsuh karo awake dhewe. Ngendhaleni kaliyan nepsune dhewe. Dados ngantos jagat niki kuput perang yektinipun tetep wonten. Nganti donya niki kiamat perang tetep wonten, mila sampeyan kudu tetep katak lan tanggon. Merga sing dinteni wong sak donya niki mung kridane Sang Pamong Agung anggone magita-gita ngendhaleni peperangan kanggo ngrubuhake nepsu srakah sing nguwasani jiwane para manungsa. Ingkang keprungamung sambat tangis lan lelayu. Para prajurit inang nandhang sakit rintih perih dadi korbaning Bratayuda. Kawimbuhan panjeriting waranda lan tangise bocah ula
yekti nimbuhi kekesing swasana pasanggaran Wulu Pitu kawis tinggal sepo sepi asamun senadyan wis kathah luwake pangorbanan parandene datang bisa ngurmake soroti paningal kang pindho macan dingkik memangsan Haringgi Sri Ngastina Prabu Duryudana mangkono tanggap ing sasmita nenggih Rakyana Patih Harya Sangkuni Sigra mangarsa budidaya mrih lejar ingkang legen nandhang wigena kumalian lokoking kabyupengangin Patu paran lengkan poro Kalun sewu anak Prabu Duryudana monggo laturi paring dawuh supados ingkang paman poso jenar saged amatrapaken diri anak Prabu Paman Patih Harya Sangkuni kados pundi sampun kathah senopati prajurit Ngastina ing kados korban Tegal Puruseta inggih kasinggihan dawuh paduka pramila monggo samangke enggal nindakaken reka daya rekayasa kangge ngawekani lelampahan menika reka daya kados pundi Bapak nuninggih nindakaken karti sampeka kinarya ringkehipun para Pandhawa bebasan kena iwake nanging aja nganti butek banyune tegesipun Baratayuda jebul sanes cara ingkang trep kangge nyikara lan nirnakaken dhumateng para Pandhawa lajeng kedahipun samangke kados pundi nuwun sewu kedah mawi cara bidung api rowan etok-etok ngaku kalah kaliyan para Pandhawa nanging menika kangge miwiti damel rekayasa nglih gandeng nalika para Pandhawa kalah sesukan Dadu lan negari Ngamarta paduka depani dangunipun 13 warsa tegesipun para kawula Ngamarta sampun kulina gesang kanthi tata cara budayane Kurawa tiyang Ngamarta sampun kecalan jati diri sampun kula rusak budayane sampun kula pecah ing dados kerukunane dados Nadyanto Ngamarta dipun wangsulaken dhumateng para Pandhawa nanging tata cara uripe wong Ngamarta saged kula kendhaleni saking negari Ngastina yen kawulane wis kelangan rasa kabangsan kelangan rasa panunggal lan ugi kelangan dhumateng jati diri tartamtu negari Ngamarta badhe propos lan ringkih satemah gampil anggenipun ngrebahaken para Pandhawa wengi griya mangu mangkung kandwan rimang lelena tanpa kaning yang pangkulusa mengku sang Hyang Utama
Mangkono Srima Alendro Wus nyolong hanggara apa Paman Patih ayo sembunyi kados pundi kula percaya tentunya niki boten wonten wong sing pinter lan sugih akaluke ngungkuli panjenengan. Nanging sampun kados sumpah Duryudana. Ora sudi kula teluk kaliyan para Pandhawa. Sampeyan bakal nindakake rekayasa Rekadaya niku mung padu-padune arep endo saka jejibran. Dinten iki kula boten butuh rekayasa maning kula butuh senopati kang wani korban jiwa raga kangge ngreksa dhumateng kawibalanipun negari Ngastina. Mibarate geni paman Sengkuni ingkang ngurupaken dadining perang Bratayuda. Kula wani netepaken Bratayuda dadi menika karana manut kaliyan sampeyan. Sasampunipun Bratayuda kelampahan lan kathah nuwuhaken pangorbanan sampeyan arep selak saka sesanggeman. Dene samangke sampeyan aja mulur mungkar kaya cacing sing ora bejaji. Manggungake kasedihan lan jiwa kaprawiran sampeyan. Man maju perang rakitan siji mang cangke dasi pendho. Mangkul kinempet-tempet dosa ngrekmani bawana Madyanto kados sinambring gelat jantung kula nanging kula rumaos mareng dene palungguhan samangke sampun pikantuk pengasih lan ugi kapitayan saking Anggil Duryudana nggih kula badhe ngekti ngalaken lelabetan kula dhateng negari Ngastina. Pramila saking menika Bratayuda dinten ingkang kaping 16 sanes sinten-sinten ingkang dados senopati kejaba wong plasa Jenar Sengkuni. Pangklong kepapat obor saya syukur dadi sewu seketi jumuruk paman Sengkuni samangke mang bidal wonten panyutan Tegal Kurusetra manggungake lamun tok sampeyan duwe kaprawiran sing patut minangka kaca Brenggala ana adyaning Bratayuda.
hambrangan kati karunani kaswose neng marga memalaku Risang gonto wasrat mojo leng-leng lalu hanulati surya mangrang sang waya Iwang sukswa diluwih uga paring pepayung pring panjenengan ingsun garwaku sing ndak tresnani Gendari bojoku sing ayu dhewe Gendari ngomong-ngomong timbal ingkang ngadhawa Kakang Adipati Destarata saka Gajah Loya aku mrintah lawan kowe supaya nuntun rakune Destarata mergo aku mandhang Cakanitra aku mandhang Calana aku tuntunan supaya ana madyaning Tegal Kurusetra melu nekseni gumlare perang Bratayuda iki tekan endi Ndang nggih Kakang Adipati atur ngopi disamangke paduka sampun mapan wonten madyaning Tegal Kurusetra ajane perang Bratayuda Kakang wis tekan ing Tegal Kurusetra sing tak epi-epi sing tak anti-anti aku mung kepengin ketemu karo adimu Plasa Jenar sing ganteng dhewe ya kuwi Patih Sengkuni Sengkuni golek ana Margagir temokno karo Destarata waduh Kakang Adipati atur ngopi ingkang rayipun Warya Suman samangke sampun ngadeg wonten ngarsa paduka Kakang Adipati Destarata lah dalah Kakang Adipati Destarata kaliyan ingkang rayipun Harya Suman ngaturaken sembah pangabekti mawan tuan tuwa kunjuk Patih Sengkuni wonten perkara baghe ginage ketemu mburi ayo saiki kowe petung karo aku nggih badhe paring dawuh menapa Kakang kabar sing nyebar warta kang mlata jare Bratayuda wis dadi bener inggih kasunyah sakmangke sampun dingkap dinten ingkang kaping 16 kabare Kanjeng Rama Kakandha Sang Mahatma Bisma wis seda sampun gugur ing dinten kaping 11 kabare meneh ya kuwi anakku Panenggak Sidursasana ya wis mati sampun pejah dipun sirnakaken dening Werkudara Ratu Kawangga Karna Basusena Resi Durna kabare wis gugur sampun Narendra Mandaraka Prabu Salya ya wis seda sampun ing atase wis akeh senopati sing gugur madyaning Bratayuda Patih Sengkuni sing urip ing atase akeh senopati sing gugur ana madyaning Bratayuda Patih Sengkuni sing urip inggih taksih pisan kok iso sing urip mergo KTP kula seumur hidup kula ngapunten kula mboten pejah Kakang Adipati aja lawanan Bratayuda murung makantar-kantarmu babar kaya mengkene iki mergo saka ndok racun
kowe sing racun dumadine Bratayuda sakemah Pandhawa Kurawa bantah berdak munggah kanca bakat. Senguni. Apa kowe ra kelingan lakon sing wis kawuri nalika semana gandeng aku ki Caca Netra aku.
mati ya. Hah? Hah? Ho! Hah? Ho! Hah? Dan aku tenang. Apa-apa gue. Nyokong alubur pasar kakak wanganipun Kanjeng Sri Nopati iblis anak setan minggu menungso wadya balaku saka plasa dinar mungsuh laku wis yaki parandene dadi godhongan aku weruh kae sing omahku kaya wong bingung kaya dilosi apa bebayune Werkudara Werkudara dina iki dina pungkasamu ngadeg ana ngarsane Bathara Yama Dipati bakal cemplunge ning nyoman sawangan Prabu Gajaksa tak ubani neraka bala lakon borot padumu
wong prigel, wong tegaya, wong sekti mandraguna, wong ampuh. Nadyanto wis bisa mateni senopati prajurit Ngastina pirang-pirang. Nek kowe adu arep karo Prabu Gajaksa, ora bakal ana menangi. Janji wae kedhepake kokok getihmu amo dardat apa? Ngerti bayarane piro? Oh. Buriku syukur Mas. Soul Satria Madangkara Brahma Kumbara. Brahma Somo Brahma Kumbara. Iki kakane si pedang setan sing jenenge Mantili. Duwe pedang setan nyatane Tidaya bisa ngalahake sing jenenge Lasmini. Nadyanto Lasmini kedanan karo aku. Brahma karo Lasmini padha karo dalange karo Sindhekesi. Apa men karo bangsa kaya ngono kuwi cekel aku lairmu bareng karo radio. Ya sak batrene Mas. Wah. Tibani Jeki Mejet Wisya
Sumarata. Aku yang tukang lari kan yang pasar. Anaknya hilang nyawamu. Suramrata, Jayamrata, rebutan aku. Sanyuta Mara, saketi muri. Ampian kaya wong dono, rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal digrek uluku salombo. Maju para ngaso, lakon mati dening kowe, aku. Maju para ngaso, lakon mati dening kowe, aku. Wale mati dening aku, kowe. Pancen tak balik. Aku perang bunuh diri. Bek ngono, ketimbang ning omah ya doyak tak kredit. Bongkong mbok wis. Pateni kira pancen ngono. Oh. Gendi. Sira. Ping telu, gending kowe kok ping telu. Yo. Lah. Pecah. Rapopo. Hah? Pecah. Rapopo. Wis angkas. Sikar siap. Ora apa-apa. Ampun tenang kowe. Gandeng wis sekti mandraguna tak dongake dadi ratu ing nggledek dukun nang kaloka besok mati entuk swarga. Aku njaluk pamit. Gusti. Aku nganteng kowe lunga. Ngapa? Iku adate mungsuh tak antem tanganku tengen. Pecah sirai meletik polone sikar merapat sing dadi bathoke. Cangkemmu aja ngono kuwi ta. Ngantem gak ngantem meden-medeni mungsuh. Hah? Pecah. Wah ampun tenan. Pindungkas. Oh. Pecah. Sangkas. Pecah. Tambahan sikit. Tambahan sikit. Tambahan sikit. Yang itu lu beda yang Aku njaluk ngapura, aku ngaku kalah Werkudara, aku ngaku kalah. Kakang Gajaksa iki piye Kakang? Mongko adate Werkudara yen ngandhak musuhe tangan kiwa tengen, mesti bakal aku karo kowe didu sirah padha sirah. Cangkemmu aja milikne. Didu tenatate mesti didu hang eleke didu ala kalah.
ing takono wadya sang tetap Prabon prang kang Bromarkata ngrembyak kakean cacah yoga kakean jiwa wadya bala saka plasa jenar kakengkok ing pangsa daya bayani domlinjani klebu adiku sakloron gajak sosoro basanta ndak domo-domo ndak gul-gulke parandene malah pecah sirahe kaya mengkono mergo kakrajan kridane Werkudara Werkudara janggem belo sirahmu sawangen Senopati Agung Ngastinapati Harya Sengkuni kowe menang karo Harya Sumenak sembah sak cindera bangmu pamara saketing ampian kaya wong njala rebutan kaya menjangan mati Werkudara gandeng kowe sing mateni adiku Gajak Sosoro Basanta utang wirang nyaru wirang tang pati nyaru pati wirang-wirang lakon para Pandhawa ngrasake sangsara pepecahan kemih katih Sengkuni Pripalungguhan iki pangadilan saka Gusti sing bakal mbok tampa apa kamu kok kira aku wedi lho piye maju apa ora ngarsa ayo tandingana Sang Senopati Agung ora kakon ndundung ndase tak guroni batangmu Sengkuni mesti mati nyatane sawangen ora mati aku isih urip mergo saben-saben aku mati mesti tak golekne korek tak sumet meneh terus ngerokok kedal-kedul sawangen Werkudara kowe kecilik Sengkuni isih urip
Nur Pate Sengkuni Pripun? Widoyo ngikat-ngikati kok saged saben-saben tak tibani Pupu Pancanaka modal kali wuri meneh Pate Sengkuni niku yo tek nolong petek mula kuwi nanti aku bingung kami dia musuh karo Pate Haryo Suman lajeng samangke kersanipun bapakmu kon rene bapak sinten Pak Sukron Suwondo itu bapakmu Semir kon rene saniki yo lah niki bapak pun teko mumpung dereng tilem mangjak jagongan megeget uget sadurita men pripun Bos Bar pripun Sengkuni ngetat-ngetati tak tibani Pupu Pancanaka modal bali urip meneh tulungane wong lawas mesti ngerti pengapesane Sengkuni kudu dikapake tidak kula pirsanane rumiyin Punjing langit telat-telat katon lir intanging alit wisan mawe kandung samparan ngabulu kirmoyak malih suluk cara ngendi ngomong sak nada sing jenenge pakiran padat iki ngono kuwi upamane wilah liyane roki ilang jeng iso suluk ilang yang ndi gaden gas kuwi Ndara Bima apa kula tak matur nggih jenengan kemutan apa mboten nalika jenengan taksih lare nalika semanten rebutan Lengatala kagunganipun Sang Resi Abiyasa Lengatala kala kangge rebutan Pendolan Kurawa satemah kutah wonten ing Brambah nalika semana para Pendolan Kurawa padha bingung Pate Sengkuni nika tanggak ing sasmita ngerti yen Lengatala kutah lajeng Sengkuni gulung wonten ing Brambah dados awake Sengkuni nika wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil sedaya kawratan Lengatala kalepetan Lengatala mongko dayane Lengatala lamun awak niki klepetan Lengatala ora bakal tegas gaman apa wae yen perlu gawan kayangan gaman Suralaya ora bakal bisa tumama napa malih mung Pupu Pancanaka Sengkuni nika ora iso mati akan tetapi ada sebagian tubuh Sengkuni yang tidak terkena minyak talak opo mang rada ndimpluk ngene iki ya mana tambu ada sebagian yang tidak terkena minyak talak wonten sanes kejawi bubur yopo cantuko yopo wadidan yopo silit waton geniku mati bani kuku Kacamata wonton kliwon legi waton ngene mati bani kuku sampean pek Sengkuni ora mati kula mang seneni mau